Sugeng dalu Dik Dalang. Selamat malam juga. Dalange diceluk Dik. Ayo nek tetep Masno ya. Ayo nek nyeluk Mas ora karo aku. Lah karo sapa? Sing ngusungke dinglek. Iya. Kok kabeh dipacok. Nek sing ngusungke gonta-ganti apa ora cilaka. Nah. Ben bengi ganti lho sik ngusung dingkle. Ora apa-apa. Kan kowe tak ngomong nek aku ki wonge geleman jare ngono. Yo nek nyinden maksudnya dijak sapa-sapa ngono lho. Ora nolakan. Aja kaya kowe. Ngapa? Ora apa-apa. Ngapa? Terus ngapa aku? Geleman. Yo jan heeh. Gelem mayang lho, Mas. Lah iya. Niki duwete kalih sinten? Mayang ke sinden. Kali kula nggo. Sidorondo. Ya, apa lho Mbah, ora apa genclang lho. Wah, wis lagu-lagu ki tak olu kabeh. Lah ana nek rondo-rondonan ki apal. Oh iya. Janda pirang sing diencer. Kok lali yo baleni sesuk. Ya. Nek ra cukup nguwong, Mbah. Lah iya ta ganda kirek. Kayak cecak kali gini-gini. Aduh. Gino-gino kaya panda. Kaya napa? Kaya panda. Kok iso kaya panda? Kaya kungfu panda ke lho. Lah kuwi gegeden nek kuwi. Ora apa-apa. Niki sinten niki? Beruang. Malah alah. Wis gak ora malah. Dagelan karo dalange kok padha. Wah, pokoke kentir. Ah luwih parah dagelane kok. Heeh, dagelane kentir kena edan. Ya ora apa-apa. Aku gemes karo mondolane kowe enak jengit-jengit to. Alah wong aku iki jur kok tak rabeni kok mondolane. Nak yo mondolan kira api-api kuwi. Nggih to? Apa nggon sampean metutul? Lah ya wong ndek dhewe-dhewe kok nek ndekku metutul pokon ora ya. Kuwi isine ya ndok. Heh. Udu granat. Tansah marepe maring sukma. Sukma sinukma ya winasya ing ngasepi. Pambukaning marana tarlen saking liya playape ngaluyup. Aku terjerit, aduh, terkilah hati.
nuwun. Atur. Iya. Adik metu yahene awake dhewe. Lah ya engko wis ora enak wektune kok ya arep guru-guru. Oh, ngono. Iya. Dadi iki limbukane diwalik digawake dhewe metu. Wong ngono. Iya, ning patete isih 6. Apa adik kowe muni nek engko awake dhewe ora enak wektu nggo gara-gara iki ngapa ya, Tru? Ayo iki sewengi telung lakon kok, Le. Apa? Iya. Dadi beda omong iki beda karo biasane, beda. Oh ya siap, ya. Ya ngono kuwi ning ya padha awake dhewe limbukan padha. Jenenge tetep limbukan sing pake sing main awake dhewe. Heeh, ya, heeh. Ngaturke kula nuwun, ngaturke apa wigatine. Ah ya, Truk, ya. Mengi iki awake dhewe sowan setan buka WA-ne, Truk. Oh ya. Sowan ning lalat dan kene ngendi to? Seto tak golekane alamate. Oh ngono. Ya. Ana postere kok, Lek. Heeh. Postere ana. Heeh, biasane alamat ku dok nggon poster. Heeh. Mengki awake dhewe sowan ana ing dusun Bantul Karang Pringin Harjo Bantul Ngayuk Jakarta Adiningrat. Oh ngono ya, Truk. Ya. Wandene acarane ya kuwi ana kene wis ditulis ya kuwi pertunjukan rakyat pentas wayang kulit dengan tema bersuara untuk negara mengabdi untuk negeri ya mulo lakone sing digawa sing dipilih ya kuwi Tripomo Kawedar weh ngono ya, Truk. Ya dadi ki sing nyeritake pembelaan dan pengabdian kepada sebuah negara dan bersuara untuk satu negara dan juga ngelabui ngayomi lahir batin nganti ditoi pati weh ngono. Iya gua no ceritane Ndoro Sumantri ngenger ning ngersane Sinuhun Prabu Arjuna Sasarabahu. Heeh. Ana sing dikorbanke. Sapa? Ya wis kok deloken dhewe. Mbangane aku spoiler ning kene. Ayo ta, Truk. Iya. Spoiler ki panganan apa nganti kaya alur film wae, Truk. Nah. Iya ta. Heeh. Ah. Mula awake dhewe nggone gegojekan bengi iki aja ngasih gladrah. Heeh. Aja ngasih akeh-akeh. Heeh, sewajare wae senormale wae mergo sing ditulodo mengiki sing digatekke tenan ki lakone kok, Le. Ah iya ngono to. Iya. Ya ngaturke panuwun. Heeh. Sartane acara iki diselenggarake oleh Ditjen Informasi dan Komunikasi Publik yaitu Kominfo RI bekerja sama dengan DPR RI ya kuwi pinjane Bapak Dr. Andes Haji Sukamta. Wah, luar biasa, Truk. Ah iya. Ana jan wah nyenengke tenan. Awake dhewe sak kanca ketipe papake ning papan sing bener-bener bawera kaya ngene iki cuwah. Ha iya to. Ora seneng atine lah iya. Ning transit wis madang wis enake ra jamak. Ya. Dasare kanca-kanca ya sehat kabeh. Ya. Bengi iki nyambut gawe bareng ya, seneng bareng ya, Truk. Ya. Bengi iki sinden-sinden do seneng kok nang lah apa? Aduh ora nyambut gawe. Weh. Lah apa iya ta? Masa ora nyambut gawe, anak meng sampah terus semengi ana. Paling-paling muni gur nek telutur wae ora muni kabeh. Ora apa-apa, ora apa-apa. Pisan-pisan ngono kok ya reng ya. Iya. Aja terporsir. Ya. Genti mbeng iki sing aktif kanca-kanca wiyaga. Oh iya. Nek ngono bayarane luweh. Luweh ki mawe dum-duman amplop ping pindho kok reng. Wo. Kowe ngerti apa? Ngerti ya. Ning sing dum-duman dhisik ki jatah mambengi lagi dikake saiki. Wo. Lah tak kira nek saiki dijatah pindho kok ora. Sing ngomong sapa? Heeh, ndongake ya, Reng. Ya, muga-muga Kominfo tambah jaya, tambah kompak sarta iso bermanfaat kanggo para warga masyarakat. Ah iya ngono. Heeh. Awak dhewe go ngaturke panuwun karo panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Sukamta minangka DPR RI. Oh iya, ora bain-bain RI kelas e. Iya. Karo panjenengane Pak Sigit Nursiam PSSI. Mischief. Apa wi? Mbok aku ora mudeng ereng singkatan-singkatan macane piye iki carane aku ora mudeng. Ha iya. Kuwi jenenge macane Mbok aku dhewe ora mudeng jane. Prandek puno ya minangka DPRD Kabupaten Bantul Pak Sigit Nursiam iki ya
karo penjane Ibu Rosaritani Ken Widyastuti MSI. Ya lah, tiga piyai telu iki sing panjen apa berpengaruh nalik ana ing acara pertunjukan rakyat mbengi. Ya digelar ana ing dusun kene. Ah ya, ana ing desa Ringin Harjo kene ana ngersane warga Bantul Karang kene. Ah ya, heeh. Uga ngatur ke panuwun karo penjane Pak Lurah Desa Bantul Karang kene penjane Pak Supriyadi. Ya. Uga Pak Lurah Desa Ringin Harjo. Pak Lurah apa Bu Lurah? Bu. Pak apa Bu? Pak Sulistyo. Ya. Atmaji. Ya. Nah tak waca Sulistyo iki tak kira wedok. Weh. Tak kira putri jebul ya kakung. Ah iya toh. Pak Sulistyo Atmaji SE. Ya. Lagi-lagi putri penyanyi Bu Lurah Desa Tri Renggo penyanyi Ibu Ernawati Kusumaningsih. Aja. Uga Pak Lurah Desa Balbabang penyanyi Pak Sukirman Sarjana Hukum. Ya. Uga Bu Lurah Sabdo tadi penyanyi Bu Siti Fatimah. Ya. Uga Pak Dukuh Bantul Karang penyanyi Pak Sarjito. Oh ya. Wah luar biasa orang sing mengecewakan babar belas mengiki awal ditimbali merene papan jembar bawero koyong ini lah ya kayak ngarep apa mburi ya kok kayak nak mengarep tok nggo jigaran we longgar kok nek aja ngono ta oke ne ya longgar aja mulur kuwi wis ora ana sing ngucimane babar pisan babar pisan aja ki ana layang keren apa amplop saka. Wah, iki genah jiro lopat mo 500.000. Alhamdulillah. Ya, matur sembah nuwun mriko saking Bapak Dr. Andes Haji Sukamta nyuwun lagu Gubuk Asmara. Wah, matur nuwun sangat mugi berkah barokah, lemah teles Gusti ingkang bales. Amin. Kloso garing Gusti sing peparing. Amin. Kloso bedah Gusti sing maha murah. Amin. Klosone diluntung arisane rampung. Oh ya. Minggu ini Mbah Waluyo juga ngaman bengi kerama elu kak bang eh. Oh iya aja neng aku seneng gak neng lah ngopo anggar nyambut gawe sumuk ini lagi aja semangat terus rakro songu yuk coah aja lah neko rabakong oh ya ini bintang tamu nih sopo le celewo weh Mbah Seono aja seneng aku anggar ketemu wong iki lah ngopo aku tak ece entek-entek anu ora lara ati kok reng oh nang mengko kok ya iso ngece genti iki lho ya wis ora diaturi jumeneng karo sapa kancane karo Mbak Rini Rono Rini Widyasuti Mbak Rini Widyasuti iya senior-senior kok ki reng aja heeh diaturi jumeneng ya reng ya aku dikepeti kaya sego aja wis ben seperti apa? Slendro mas. Oh ya. Nyong nyong nyong. Tak tenan no. Iya. Aku ya apa karo larisan gamelan kene. Iya. Nyong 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 nyong. Klintang klintang lompat andong ngebel klingklong. Kraya kraya saya sangat tak Yo! Yeah. Yeah. Yeah.
Sugeng Dalu Mbak Rini. Cih, Sugeng Dalu. Kayak ngedika. Sampean ki ngopo? Kok kami tegengen ki ngopo? Raine ciut padha aku. Ngece terusan ora. Padha aku. Ora tau turu. Dadi aku ki kaya ngilu ngono lho. Wah, kaya. Ayo ora yo mesakake kok ngilu. Sugeng Dalu yo kok iyo. Yo apa? Ki Bagong Gareng. Nggih. Gareng. Kang Bagong, Kang Gareng, Kang Wetro. Sugeng Dalu Mbah Sono. Nggih. Saya rene kok saya entek koyoke. Nun. Saya entek koyoke. Ayo entek. Apa nih? Suarane. Oh ya kowe. Untune ngono kok suarane. Lah ya suarane untu rak ya entek to. Iya. Rak iso. Untune ra ana kudune klotak-klotak ora kene kok alus kae. Nek ya ora apa-apa. Aku gemes karo mondolane kowe enak jengit-jengit to. Alah wong aku iki jer kok tak rabeni kok mondolan. Saking gemes. Biasane iki ya ora kaya ngono kuwi to. Kuwi tok kapake kok iso metutul. Eh? Lah rak ya kowe to le gawe ngene iki. Karepku ki nak ya mondolan ki rak api-api kuwi. Nggih to? Ha kok nggon sampean metutul. Lah ya wong ndake dhewe-dhewe kok. Nek ndakku metutul kok kon ora ya. Ana tegese apa piye kuwi? Eh ana. Kuwi isine ya ndok. Eh? Udu granat. Oh nesu. Aku ki ora nesu nggih. Menika mengayu bagyo nggih. Mangayu acara menapa Mas? Ah ini per apa ki jenenge pertunjukan rakyat. Oh pertunjukan rakyat. Oh nggih. Dengan tema bersuara, bersuara untuk negara. Mengabdi untuk negeri. Untuk negeri ya. Tungake sik Mbah Anggo. Nggih. Kominfo kerjasama kerjasama sama Kominfo DPR RI Bapak Haji Sukamta. Nggih, matur nuwun Pak. Sugeng Dalu Bapak, matur sembah nuwun Bapak. Nggih. Pak Sigit ugi saking Bantul nggih. DPR Bantul Pak Sigit nggih. Pak Amir tasih lenggah. Pak Amir tasih. Nggih, sembah nuwun. Pak Kapolsek tasih. Nggih. Dam Ramil tasih. Nggih. Tasih komplit Pak Newu, Pak Lurah. Pun Pak Dukuh mon tasih. Oh, disebutke kabeh rak ngerti-ngerti wayange bubar esuk. Nggih matur nuwun sanget to. Iki aspirasi iki. Aspirasi iki ora kur anu apa jenenge? Ning ya budaya Pak. Budaya, gelar budaya. Gelar budaya. Nggih. Iki saka Pak Kamto, Pak Kamta. Pak Kamto apa Pak Kamta? Pak Kamta. Nek wong Jawa kae Pak Kamto. Tulisane Kamta ning ma apa maose kan Kamta. Kamta. Nggih ya wis Pak Kamta. Nggih matur nuwun sanget. Sampun nyawer Jee. Barang atau? Matur sembah nuwun malih Bapak. Apa sam apa jenengan ya dinae? Wis ket wingi iso. Sampeyan wis wingi? Wingi. Oh, wingi celuluk ngono lho. Jadi matur sembah nuwun. Mengentaskan kemiskinan. Mengentaskan kemiskinan. Sing penting ora kemiskinan ning seni budaya terangkat. Besok ora kur seni budaya iki malah sesuk ana Trans Bantul barang transportasi gono esuk. Wah, luar biasa. Luar biasa. Matur nuwun nggih Bapak, mugi enggal terlaksana. Oke, anu lho Mbah, iki kebune luar biasa lho Kominfo iki wayangan sesasi urung ana sesasi wis wayangan meneh wayangan pindho iya nalik jeng pisan wingi ya ya kula karo kanca-kancane nek kaya jenengan ramelu kula ten Sumatera Mas nggih nggih ngapa nang ngono Rembang Tebu nang kono kok tebu oh ben nek biyen ki Rembang ki nang tebu kono Rembang ki tebu kono sampeyan ki tekan kono ya ora kon mbane ra omong mokal sing gelem dimandori sampeyan iso iki ora bahan-bahan papan kene iki sakral. Lah iya sakrale piye iki rumah hunian iki heh kok to iki ya cagar budaya itu masuk cagar budaya ngono nggih Pak iya bener-bener leres cagar budaya nih lah nggih nggih niku pun sejarah terjadinya Bantul nggih ten riki niki Bantul sepisan gagah kabeh ana narasi semua ada. Nggih, pun pokoke komplit nggih. Kula delongkas yo arep jago bupati. Apa apa dadi? Apa dadi? Ayo didadekke. Lah kan ana batasan umur to. Ana batasan umur. Alah batase tak ilangi ngono. Padake wakis yo umure sing enom kok yo. Pira pira? Mbok sampeyan ki ora sah ngoyo. Pabrik rokok rak wis duwe to sampeyan. Iya. Angkringane yo panting trecek.
tambah udang ya pirang-pirang. Kurang sibuk piye? Kuwi kabupaten kuwi tak gawe moncer, saya moncer. Oh ngono. Ning ya sampeyan ki aja lali. Piye? Sak sibuk-sibuke sampeyan ki kudu mikirke kebutuhane rakyat kuwi sing do rekoso-rekoso kuwi. Lah iya. Termasuk kuwi ora gampang lho. Walah ya latihan to ya. Nggih Pak Kanto, rumit nak nggih mboten langsung drill nggih Pak nggih. Oh. Pak Kanto ki kancaku Pak Kancake. Wah, wah, aduh susate. Aduh timen arek kanca-kanca. Kanca piye jane kok? Anek musuh aku ya ora diundang to ya. Oh iya. Oh iya. Lah iya, tak pikir ki panjenengan ki saliting kuliah apa piye. Isih saudaraku. Weh, tenange. Weh, aku sowan rono ki langsung kok kula sih ana saudara siapa? Saudara siapa? Kowe iki mek gumun. Iki takon. Oh, takon to. Ya mbane ra omong. Alah, sampeyan. Mbane ra omong. Lah ngono kuwi nang Bengklik Rejo lek ku dadi iso. Ya tak dongake. Ya, muga-muga mengko. Nggih, ni pokoke sithik-sithik misine niku kabeh rata wonten lho. Nggih. Nggih to. Ya, soale iki wayange nggih serius to Mas. Ceritane cerita serius. Apik lho iki ceritane. Adi yo ora sembarangan. Ya apik sing ora apik mung mbase ana. Ha iya. Tekone. Lho. Sampeyan kok dendam banget to karo niki. Aku anyar. Ngene lho, Dik. Kok Dik piye to? Ha isih bayi kok. Ora apa-apa. Bayi kok sak ngono nek. Ora tegese aku elek to. Elek ditekone. Lah yo kuwi malah dicontoh. Weh, lo contoh kok contoh elek ki ya ora ana. Lah saiki ku arep ngarani apik sing elek sing endi? Ra kudu ana elek. Heeh. Oh. Dadi ana sing apik. Apik kowe. Ra ana elek lek ngarani apik piye? Ora ketok ya. Ha iya. Wong dadi elek kok tak rabi lho piye? Amadus ora. Iya. Iki ngaturke lakon, Mbah. Nggih. Nggih mugi-mugi ugi masyarakat Karangreng mriki nggih saya majeng. Amin, amin. Rezeki melimpah. Amin. Sehat sedoyo napa ingkang pun gayuh saged kasembadan. Nggih, amin. Ing mangke lewat pun ya dikawal kalian Bapak Sukamto, Pak Sigit. Nah, aspirasi-aspirasi kudu masuk. Ya, piyai-piyai luar biasa. Iya. Aku lho, aku ya wis dilungi iki, Kak. Wah. Niku nggo panjenengan dhewe. Aku dhewe. Wah. Ayo kuwi dhewe wong dicekel dhewe kok. Wis lah wargane ra oke to. Warga oke nek iki do wedi lah nek kowe mau tak cekel dhewe tok jaluk kok. Sak durunge dilebokke sak tak saut sike. Bul ngerti. Konangan. Iya ra apa-apa. Heeh sen iki kudu sing rata ngono kuwi. Ora ya Mbah iki kok ya didonggo kas ya. Enjih leres nggih. Nggih untuk kesejahteraan kanca-kanca kabeh. Ben saya semangat anggonipun nguri-wiri kabubadayan Jawi. Wah, sampean kok pinter nyok satusnya. Wah, tenane, Mas. Tenan alah. Iki ikhlas ora? Ikhlas. Kok angel, Mas? Hah? Kok angel iki? Angel. Kekno kok tak dadekke 200. Angel kok. Angel kok. Angel. Dadi Joni. Isa dadekke 200. Nyarin. Nggih, aku ki opo-opo gemati ro sing wedok. Kok dengaren. Iki gadekno 200 Rin, nggo pasok BRI sesuk sik kok. Lah tak kira ki sampean jare ngeneki 200 ngono kok malah dadi kurang 100 sing nggo pasokan. Yo. Jenenge aku niku namung kangge gegujengan kuya. Ning jane yo arep ngangsur tenan kok sesuk Mbah Sam jane. Sesuk anu 700 ya. Bakulan kondang kok mesti diangsuran. Ora usah dipikir. Kuwi sing jenenge cerdas golek utangan ki angel, Mas. Apa ya? Nek ra dipercaya ra etuk. Lah kowe tau to golek utang ra etuk etuk. Heeh. Aku iso ngemplang kok. Kudune trenten ya. Disiplin. Heeh, nyaur terus ya. Aku ya disiplin. Disiplin semoyo. Kulino utang ya to. Iya. Disiplin semoyo. Nggih. Wonten pamundutan napa Mas Jo? Saking Pak Haji Sukamto nyuwun napa gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Nggih. Menika. Anu sing anu Mbak, Mbak Gandeng iki sapa Supri ora mangkat. Lah kok ora mangkat iki piye? Suarane entek.
Kelarisan kok ya. Sing ngendi? Disyukuri to. Disyukuri. Penontonnya nggih rame sugeng dalu sedaya nggih. Sehat sedaya nggih. Amin. Hai. Pun gek dodar jajan nggih. Sampeyan iki tak kira nek njuran nyepaki kok minggu. Lah nyepaki semene to. Kae iki meng arep nyatake jane rupane. Rupa-rupa kok jan kok. Rupa. Masih ono iki kaya ngopo ngono. Sing ngoten iki. Nek asline niki sing pundi elek. Elek sing ono elek ngono. Karang elek wedi bojone tak rebut kok. Mulai gleling mati kaya bagus-bagus. Ora. Sinten ingkang pun aturi? Nah iki sing bengi ora mangkat wae. Oh. Nah iki mantune Pak Parjo. Oh iya. Oh dadi kagungan garwa. Heeh. Mbok ganti liyane. Nang apa? Wis ndi? Iki lho Novia. Oh, wah bahaya iki. Wis musuhe dalange. Oh iki. Heeh. Ayo lah ayo mecun, Mbak. Ya, ya, sepati ta. Hey. Saipit. Pene urung kuwi iki. Pene urung. Ah. Tak uneni kok ya. Sing drama ngres kalungan sarunge genah aku. Mbeboros iki. Iki ngopo to? Kok dadak dikecer-kecer kene iki? Engko sing ngedram kae lho jane iki. Tangane wis rapeng kok ya banter-banter. Kurang semangat. Saking semangate. Oh malah saking semangate. Kok kurang semangat mergane ngopo? Cumleng. Ya bocah kokan pikiran no. Kokean kae. Mbok pipilane akeh paling. Monggo kanjeng para tamu sedaya. Novia. Nggih, Bu Rini. Sapa? Mbak Pia. Hah? Mbak Pia. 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 Ora sembrono. Nek karo aku kok iso halus, nek karo iki kok ngondes. Blas. Ngoten. Mau mbase ana roh aku wae halus kok. Halus nggih, Mas Jep. Oh, ya. Mergo wis anake 100. 100 ki njak dadi perbawa. Aku yo ora ra alus aku nek urung 100. Ya nyonya. Ana-ana. Wis ora sah halus-halusan. Eh yo. Dijabel. Nggih, Bu Rini. Ijo ijo no. Sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cacak kali gini-gini. Aduh. Gino-gino kaya panda. Kaya napa? Kaya panda. Kok iso kaya panda? Kaya kungfu panda ke lho. Lah kuwi gegeden nek kuwi. Ora apa-apa. Niki sinten niki? Beruang. Ora beruang kuwi. Lambane panda galak. Beruang ki malah sugih duit. Ha iya beruang kuwi kewan sing sugih duit beruang. Iya. Monggo, Nak. Monggo, gubuk asmara. Yo. Nggih. Dibawani apa langsung, Mas? Dibawani, Nak. Bawani. Oh, nggih. Bawani akeh ora ketiye ya. Oh, wong ki kurang ketrima piye uripe. Rekku gak sentek diparingi rek lho. Lah iya. Rek. Piro kuwi? 4 eh 5. Eh bener 4. Aku kena nggo urup-urup ning omah, nggo daden geni. Lah kuwi nek kentekan rokok keluse diuserot to. Oh, lha nek kula ki nggo daden geni, Mbah, nek rek ngoten iki kok nggo daden banyu. Daden geni, lha ning jenengan napa jeneng? Ha ya dienggo ngurupke. Ha iya. Ngen kula daden geni kok. Geni kok didadeni. Ya nggo luweng kok ya. Bahasane dhewe, Mbah. Iya, luweng iso. Ayo nak, ayo nak. Bawani nih, Mbak. Iya. Nah iki no. Ayo. Kok sesuk iso. Camkan itu, ayo. Iya. Sido ora, Ji? Ya, sido ora. Dagelan lawas totok kowe. Mung sido ora. Sido utuh. Ke ayo. Sampeyan ki meneng sih. Lah wong aku meneng le omong kowe kono kok. Nyuwun ngapunten kula ki. Duh meh cilik ra ketok terus. Dadi sing ngendi ki mau sing ngomong? Aku. Kuwi to. Heeh, wis gek kono. Lah yo karang yo mergo pancen apa jenenge Mbak Via iki yo sing sinden milenial kok truk. Ya juara siji gambar lho truk. Eh, napa? Juara siji menggambar tingkat nasional bayangno. Oh, eh aja baen-baen. Lah sinden kok gambar? Lah nggih, menggambar masa depan.
Mu ngono. Pinter. Pinter. Lagi masa depane sapa-sapa digambar kok. Cilaka. Kok kan gambar. Biyen ora ganggu Mas niki ben bawa. Iya. Ayo ya. Wong soal ini diganggu ora nembang-nembang. Lah iya. Wong ki kudu sori nongso. Bener. Temen mangan ki bune ku Bu. Kek kula ke tak nembang. Ya, mikir. Ya. Wah. Ayo Mbak Pia. Ki ajak nang ndi ki? Nanon. Wis ndak ning ganggu. Wah, apik tenan suarane. Urung. Urung. Oh alah alah. Wis gak ora malah. Dagelan karo dalange kok padha. Wah, pokoke kentir. Ah luweh parah dagelane kok. Heeh, oh, dagelane kentir kena edan. Yo yo wis menawa wae. Yo. Ayo ayo ayo. Nyingkar. Nyingku. Kandangnya dewe lho, ini nggo kas iki. Lelampahan kangka uri sing suwit-suwit mau sapa? Ambu aku yo ora weruh kok. Dalange neh. Manuk, manuk iki lho nang wedringen iki. Oh, manuk. Lho, ata, heeh. Manuk nang gedalan cucuk nek rumah. Banter kok. Piye, piye? Eh, manuk. Piye? Dan cucuk. Manuk dan cucuk. Heeh. Ilang cucukmu. Eh, ora. Ora apa-apa. Nang kare dingil-dingil kok enggak. Ya, dingil kae wis setel. Style apa? Style kendro kowe iki. Ayo. Wong jodot wae makane ndak gerak. Ora, wae ora. Ya men wong ya duwe kok ora entek-entek ya men. Mak gue. Lah ning warung akeh kok. Gole bojoku maksudnya. Ya tulus. Slaret terus ki lakon aku. Iya. Tresno tulus natyaningku bekas moro. Ya, ayo Mas Kimbol. Oh,
Pecinta seni budaya ya wis joget Mas Yop nggih. Semangat manusia sendok rawuh kabeh. Rawuh kabeh melu. Luar biasa nyuyung kabeh. Iki malah sing kagungan dalem Pak Kuncoro saka Kalimantan wis rawuh kondure. Nyelake khusus ing acara dalu. Acara iki rayine Pak Agus. Oh nggih. Iki mau. Nggih. Udut-udut wae gek apa meneh. Lah iya. Ora diselane udut ku yo ngantuk-ngantuk. Dinggo selingan ora ngantuk. Dari angkringan Pak Leo di selatan lapangan Mojo, Dono Tirta Kretek. Nyuwun Sidorondo kalian Tombo Ati. Oh nggih, matur nuwun. Sidorondo. Ya. Yo. Sapa? Ayo, ayo Tri ngatek Tri. Sapa iki? Mbak Yanti. Yo, arep aku kene. Ning aturi kok ning tati-tati. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Iya, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu, Nok. Sugeng dalu dik jalan. Selamat malam juga. Dalange diceluk dik. Ayo nek tetep masno ya. Ayo nek nyeluk mas ora karo aku. Lah karo sapa? Sing ngusungke dinglek. Iya. Kok kabeh dipacok. Nek sing ngusungke gonta-ganti apa ora cilaka. Lah, ben bengi ganti lho sing ngusung dinglek. Ora apa-apa. Kan kowe tak omong nek aku ki wonge geleman jare ngono. Yo nek nyinden maksudnya dijak sapa-sapa ngono lho. Ora nolakan. Aja kaya kowe. Ngapa? Ora apa-apa. Ngapa? Terus ngapa aku? Geleman. Yo cen hoo. Gelem mayang lho, Mas. Ya iya. Niki duwete kalih sinten? Mayang ke sinden. Kalih kula nggo. Sinten? Sidorondo. Ya, apa lho Mbah, ora apa genclang lho. Wah, wis lagu-lagu ki tak olu kabeh. Lah ono nek rondo-rondonan ki apal. Oh iya. Janda pirang sing diencer. Kok lali ya baleni sesuk. Ya.
Nek ra cukup ngomong, Mbah. Lah iya toh gandel kirek. Kaya apa? Ayo ki iki medre wae ora mung sidoro. Kaya apa ngono iki? Ya, ayo Bol. Sang Tresno balas sejati kasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis sing it as soon, sing it.
Kita tak terus ke lakon sih ya mbak. Terus. Dawa banget ya lakon. Ini sih kurang telung lakon. Iya. Mugi-mugi lancar sedaya ini pun. Amin. Kalau yang pamit ini nonton keladuk agen blog kekejangan di mana job. Pamit disik mbak Seono. Khususipun warga Karang Mriki. Bantul Karang. Bantul Karang Mriki. Pamit. Jee. Matur nuwun saya lepat. Nyuwun pangapunten mbak Seono. Jee. Sami-sami dik job. Susu nak ketemu ya cece nana. Iya lancar lagi ya. Siap. Jenjen pangapunten derek madal pasilan mugi rahayu ingkang sami pinanggi. Ngati-ati aja kowe bocah cilik. Oh, cilik kok celalalalala. Ayo, Kang Gareng, Kang Petruk terus ke yo. Ya. Kirim patok kasih yo reng truk nggo pundhen dalang. Ya, nek tak pimpine.
khususnya ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Seno Nugroho wa ilaruhi para pebunden dalang sakno swantara Al-Fatihah. Wis urung rek. Wis ya. Ayo kae Ndara Sumantri ngawake dhewe. Ngawi terus suwane kae terus. Ayo. Krapala kang tumingal prancampo samyong atali lerta deyet wileteng koto dan nyewangkung mangun sang niti minjang sangat si micil ngade nyong atali wus ong ong ong. Oh.